Akan jangle. Aku putih di sini. Aku ketemu juga selek ketemu. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho nyar diwangsuli rak beres. Ada. Aku iki aku ana to. Aku dhewe. Aku dhewe. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe duwe dolanan. Piye karemu? Ngapa kaya kaya? Ngerti? Maksudnya? Agak gede bisa nulis ora? Nulis agak deh. Oh, agak tinggi bisa kong agak tinggi bisa? Agak tinggi bisa bisa nulis ora? Agak deh. Nah, bisa lah bisa, artinya bisa agak deh. Dua, nulis karemu biye agak deh. Agak deh letih kecil letih masih letih agak deh. Oh, ala jenengmu sopo? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Gedek kali kesilek kelufuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, gedek. Heeh. Aga dewe jile gedek. Akate. Aku ngene akate. Atules. Gede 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 gede. Hi. Aku Bagong. Gelemah Pak Bagong. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aga wate sawala kata kawaya kata wisya sebari dilemah ae. Bawa ke peranggul munggu ngayuto bawatnya bentar, bawatnya bentar. Ong ong ke bapaknya munggu ngaloko. Ong walatal kaget aku. Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Tru? Hmm. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki muridé Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Ambiya iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-misru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mencidoi kok dikredit. Orang ini sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Purnyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ah Putra jadi pati arep Antasena.
Ndoro Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndoro Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatut kok Gatut Kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Ki mulak-malik ki piye? Senopati Ndorowati, Ndoro Sencaki ya ana. Ala-ala sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndoro Abimanyu ora? Ora ana. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ding, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana ya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbah. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing ana nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badrana. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis yang penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa mulut kulitku rasah kesuwen. Wani, wah sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Loh, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak gue gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajik. Orang ngerti kerjane Bagong. Belum tahu apa lo kerjane Bagong. Bagong ki siapa? Aku ki anak Semar. Semar ki siapa? Semar ki dewa ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Becara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenemu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karemu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Diloka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jendral Wektani Jengkang ora bakal tak tinggal loncat. Maju ae sejang ae. Untamke nyawamu marang kayangane Becara Yama Dipati. Biar kowe. Wes. Biar. Biar kowe. Wes
wis gong. Aja dipisah. Ora sasa gaya to aku sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah to, ora sah leman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surat Siksa. Niki lho tak tandangane. Ambok ngono. Ora meng do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngestina. Ora bakal tak menyake. Ah, jeblok ciacam kowe. Oh.
Hai kakak nama kaya kakak jaga nama silete kakak nama kecil kakak punya dia itu non mungsuhmu lah beripun rede kakak cik bagilah syawal ini abang mumet iya lah kakak nama silete saya bakit lah syawal ini Kang, gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Aga bagine. Akak kaise wae. Acar. Wah, radong. Aga de. Aga jagle. Aku putih dilesini. Aga kecewa juga sele kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to nyang ngerti wangsuli lak beres. Ada. Aga kaya kowe to. Aga de. Aga de iki. Piye tra iki le iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok adiran duwe dolanan. Piye karemu? Ngapa kaya kaya? Aga de. Maksudnya? Agak betik. Bisa nulis ora, nulis. Agak deh. Oh, agak tegi so kong. Agak tegi so. Agak tegi so. Bisa nulis ora. Agak deh. Ah, jadi. Iso, artinya iso. Agak deh. Tuh nulis karmu bi. Agak deh. Agak deh lede kecil kecil masih lede. Agak oh, ala. Jenengmu sapa? Ah! Halo. Oh ya, aku Petro. Gedek-gedek kesilek kelufo. Krupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Heeh. Aga dewe jile kada ya. Akate. Aku mene akate. Atulis. Kada mengene-ngene aku Bagong. Gelemang Pak Bagong. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aga wae sawala katok wae ra katuwu sewu sebare dile bakae. Puyer wae tro, ora ora. Ora ora, isih kuat aku isih kuat. Kembali dengan tim kembali dan jelek sama jadi. Tulis sangat terbuka di mana. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kamu sih kita. Agak ada sama kita. Wah, kita kamu tinggal. Mengkong untuk tinggal tulanan. Tak ake ya kong. Wah pesone apa iki gitu? Ojo dijukuk, kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati kira krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sing nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jari batik itu. Ojo to kong iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati kira ora krasa kok. Copot jari. Waduh rambine iki iso nggo jaket nek turu to. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Man. Ayo. Wedan. Blendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, petuk banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa?